Duen sembah dereng ulun kapura-puri sang amur pengrat mring sahanan ingkang mring kanan sihing tasih mawe pokok kang sawagung masireng lahan iwang kanan mamucut ngewang awit am astu purnomo sidhem awit nam astu silat mriyiwang jagat karono dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen naras kaya karaos mulan sari ulang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wusune aku ceng carita lu becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejatine amriksane pagelaran inggih purwa Surya Candra darum nyewang kartika wis kinurba kudrate kawasa sahari ratri angin tribawana purwa teking duk sinau hilur kemanti temahan dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetungkulan pangkar tumangkar kaya sinarambun kaya jawapating krembyah dadi padhanging kutu-kutu walang atoga burun wono myang burun tuya dadi brananan pawicalan padhang trawan senari Sanghyang Retnawi ingkang arsa marbawani jagat mungguing jagat witantuk mungup-mungup mungguing kalingan mukirabang mrengangah lamun kaeksaya ndila-ndila to bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arka kados meblakanan kirining abanges pujanar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo ruyo-ruyo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojo ing gunung Temulan Kendanu kasiluring Prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutra Mega tanetawis dangu seleng kawula dasih dana sang piye buga karep tegal sawahe ang luhur sira tatanan bedhoti sinambi sisindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawan ana pirembagan Jamarawangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinare jagat durung keblat papan lor kidul wetan kulon sinare jagat samya Bindodara Bateja reben kukuung bareng datan wonten ing ngamadani kukuung Projeng Astina ya Projeng Gajah Hoya ya ing Liman Benawi ya ing Guru Janggala ya ing Astinapura sinebat
Negari Gajahhoya nalika kunane tilaripun Sang Prabu Gajahhoya rikala semanten lir gumanti putra negari Ngastina ngantos sak menika ingkang lenggah siniwakaning madaning dampar kencana Pranata saking para kawula negari Ngastina inggih menika ta wernanira rikala semanten garis 100 trantu kali 1000 jangkep Jenega negari Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binanglang kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakra pepisik sawane geneping jurang colong genepung gosirung kinarya susing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gembalaring garis pinggir tanem tuang rembuyuk ruyu-ruyu karang kitri ruwe-ruwe roning klopo bumi subur pasitan mawur satengah tinandur pangkarto mangkar kawruyan dadi gunung-gunung bebanjang karang sang langit lenggak-lenggok lambai twin mijil saking sendang wening nunik tertani irene pinarupa-rup lan tinampi waduk binentung-bentung kinarya hangilani sawah yang pategalaning narukisma mogal panguling tetani bebasan datanana bumi sak cengkang selo sedaya tinanduran tanem tuh kang ora kabi Ngewasan jaring para kawuling kang tansah ayem ayem tata titi lan tentrem. Pategalan gopolo ijo ingkang ngrebuyu kedungane, ambyek wae nganti kaya mangklung-mangklung wit-witane. Polo kendhem polo kesimpar mlebu mantuk sadutan kuciwa cinawi, dukelan kang males sarasaning diri. Inga-inga raja kaya tikwen sansaya ngrembaka lamun yang aglaring mangunan, lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi. Tatanana carane kandhang kunanjing palang labet tebih saking tindak Durjana cuti. Samya sak yagsaka kabdi akeh luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Wono ngimbangi gunung nganggo krina kesameh lestari nuntumurun rah tumerah sada dadi urek-urekaning lingkungan. Langkung-langkung lamun to sinaliti sampun-samping sesanggeman seben tebih saking tindak sensasi wada winodanane moman sinamatan didinayan. Suwi-wiji mapan sejatine jejiban ing pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi manjing marang jaman kucana panjang punjung pasir pawukela jinawi kemari pangartata tatura harjo dasane guru kang gedhe bori padhang jagati dhuwur kusitur tahta kuncarani toto kasusuring wanca praja lasin wau ingkang asta pisanane adil bangsa negari Ngastina kananging jelu Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Tripamangsah, ya Sang Kurupati, ya Sang Gendari Suta. Nalika semanten Nalendra Gobinatara mimpin sanggaring para kawula nanging senadyan to negari ing Ngastina menika ayem nanging dereng ayem. Tata nanging dereng tentrem. Awit Nalendranipun taksih negungaken tumindak anggunggung diri. Datan pratelaken sanggaring para kawula wekasan samya laku tumindak sakersa laku jantranipun piyambak-piyambak nalika semanten binayang bayang sanggaring para Hapsari kamesti pandri sagung Kangcong Sumewa nyara ping samudra daratan datan kantun bisawanipun sanggyana manutut tunggaling praja negari Ngastina mewah sanggya para kadang ketinggal ngaglah bergagah yayah raining kewu tansah jawi amung menika Pujangga negari Ngastina pandhiteng saka limanipun Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja putra mengkeraken panenggahipun nata ing ngawangga Sang Prabu Karna Basusena ing ngawangga Senopati negari Ngastina prandiring mangke negari Ngastina kanthi ngalugi piswanipun pati negari Ngastina satring plasa jenar Sang Kyanapati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati Puranayaka samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet-pepet pripit prasasatupan dengkul datan poselo lapet sakething para seben jawi ambeteng turuntek umbul-umbul trenggendanu yang muntung mangsa labu megam dijambur bareng mangsa rendeng tumbah ngrangap jatingan mangsa katiga tidhem jinem datan obane walang alisik nadan godhoan datan ngubah samna darta mampangapya sumungsarane prantonga mewah pangli ing Paranggana sigura murwani pandikan dadi kumangling jin pandika Sang Nata Prabu Duryudana ing kababaring risan.
Sunan ingkang sesungguhna mas ora bang langit Surtinon neng pasewakan busana maneka warna sepak wis peteng udyono miang panjrah sarwarokma ranggeng maneh nara narawata Abra prabanyo sumerat Abra prabanyo kang sumerat Kenyareng neca laliwaran ler ki laju sireng sadek wimpo kekondo mrek
ingin katiuping maruta mando separan mangambar kungas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata engkang becik maratabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan rangi syukur oleh wong tapa engkang was mungkul tan mikir pawehing liyan iku pantes kranana kaki sartane kawruhana Diwang Sukmana mangadlinuwi ana sasmintaning sun jagat pasisaning Bathara paman Harya Sengkuni ayo ndadekake kaget pangelura si paman Harya dene sira ingsun wiji ana ngersaning manira paman Patih Harya Sengkuni kawula nok ninggih nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula wonten ngersa paduka Kanjeng anak Prabu Duryudana mangayomanku ning Madyapada prating delahan inggih nggih kepareng padukane bali dhumateng ingkang bapa ing kepatihan ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumite caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana tebih saking raos kemarasan nggih sinuwun anak Prabu Duryudana kepareng kula nyadong dawuh miwahan lungsung pawarta timbalan paduka anak Prabu Duryudana nggih kawula nok nggih paman dari Suman inggih katibangun sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata rakit negara Ngastina diake atur kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kengkarempin paman Harya
kawula nok ninggih kepareng padukani bali dumateng kula dawuh kalian kula supados ngaturaken tata rakiting kaparajan tartemtu sedaya badhe nguci wani nggih para kawula samya saiyek saeka kati akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaperang sawanci-wanci praja paduka katempuh mring parang muka tartemtu boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu Duryudana pengayoman kula wonten ing Madyapada Gusti kula anak Prabu Duryudana nggih kawula nok ninggih ingkang bapa ing kepatihan remuk kang sawurna putung sumangga kabandhemna anak Prabu marem ning atase jangkep kang dadi aturira pamanarya ora liwat pakaryan kang utama tindakna selawase urip Paman Arya Sengkuni Paman Arya Suman kawula nok ninggih namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming mangabekti kula kunjuk sandhap paduka anak Prabu Duryudana nggih kula tampi dawah sami-sami mboten langkung marayugaken anggenipun jengadika lenggah wonten madaning kedaton negari Ngastina Paman Arya kawula nok ninggih nun mangke Bopo Wrebanturna Sarawa Jengandika ingkang putra Ngastina pun Duryudana ngaturaken asrung pamuji syukur tuwin budya pangastawa mugi tansah kunjuk marang Rasa Jengandika Bopo Wrebanturna Bopo Kumbayana astaka swala sila bertapa sumarante hawala kula ninggih nggih kula naknan kula tampi timbalan paduka anak Prabu Duryudana akarya bombong rasing penggalih kepareng wilujeng piswanipun ingkang bapa wonten prajeng negari Ngastina tebih saking rubeda nering sambikala rikala semanten kula sowan nampi timbalan paduka anak Prabu Duryudana iki nggih ger asung pudya pangesta sampun ingkang bapa tampi akarya bombong rasing penggalih mboten langkung ingkang bapa ugi ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk marang Rasa Jengandika anak Prabu Duryudana anak Prabu Jangkapitana Paman Arya Bopo Wrebanturna iki sampun kula tampi akarya bombong raos penggalih mboten langkung kacekecan lenggah Jengandika Bopo Wrebanturna oh nggih sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu kula naknan Kakang Prabu Karna basisine ngawungku Sarawi Jengandika Kakang Prabu Karna buku kinandenan karaharjan wilujeng rawuh Kakang Prabu Karna jagat pangestu ngara wayah ndara jagat kula nun inggih yayi kepareng wilujeng piswanipun ingkang raka ngawung nggo dinten sakmenika rikanggan meniki anggen kula sowan wonten praja negari Ngastina wilujeng mboten manggal setunggal punapa kepareng kula ngaturaken salam taklim tuwin pudya pangasta mugi tansah kunjuk marang Rasa Jengandika Yayi Prabu Duryudana yayi diprapak Kakang Prabu Karna kula niki kula bombong raos penggalih mboten langkung kaskecan lenggah Jengandika wonten praja Ngastina kula nok niki yayi Dimas Kartomarma padha raja sak praptamu Dimas Kartomarma tanjapining kawedatan ing sambi kula suman kula Koko Prabu tebih saking rubeda sowan kula jenengan ning kawidadanan kayiwanan kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Dimas Kartomarma sadatur bekti kawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanono baunduk iki sampun kula tampi karo bombong raos menggalih tatanan barisaning para wadyabala kaya padha gantung sebo aja nganti kang padha saur manuk jeung isa nedya Bromo sartane babarake wigatri pasewakan baunduk iki pareng paduka miji dumateng kula tartemtu badhe kula estu padha tau paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana baunduk iki Paman Arya Bopo Wrebanturna Kakang Prabu Karna estunipun Jengandika kaget awit dinten sapunika katimbalan supados rawuh kula mboyongi rawuh paduka Paman Arya Bopo Wrebanturna Putri Kakang Prabu Karna wonten praja kedaton negari Ngastina
Inggih nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula. Saestu ingkang dadosaken bingung-bingung kenganglangan teka dinten sakmenika sanes dinten ing pasewakan. Teka paduka ngawontenaken pasewakan. Wonten praja negaring Astina, monggo beneh kelawan adat ingkang sampun. Nggih. Tumulita kula aturi paring dawuh. Menapa ingkang dados wigatosipun dene Paduka anak Prabu Duryudana ngawonten pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Oh inggih nggih, inggih. Kula aturi paring dawuh ingkang cetha. Kula aturi paring dawuh ingkang cetha. Menggah napa ta sing dadi wigatos dene Paduka anak Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan sing beda kelawan adat sing pun kelampah. Inggih Yayi, tumuli kula aturi paring dawuh. Ingkang roke ngawonggone jong nganglungaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu Duryudana. Siang tan pantara ratri among cipta pukulun tan ana liyan kaesti mila katur kangsun domani prasasat ragang ulun kang sumambah gweng Pradata Prabu miang kagungan to sing sim sat sampun prapti katonasta pukulun tenara pati Rama dewaning sun kula nyuwun sewu nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula sareng kawula dangu teka paduka nandhang raos sungkawa wonten menapa nggih nuwun sewu anggir anak Prabu teka paduka nggadahi pasemon ingkang kados mekaten wonten perkawis menapa rikalenggan menika paduka ngawontenaken pasewakan sareng dipun dangu dening ingkang Bapa ing Saka Lima teka paduka nggadahi raos sungkawa kados mekaten. Kula nuwun inggih Yayi, kula nuwun sewu. Kula aturi paring dawuh ingkang tetela sampun kados mekaten lampahipun. Pak Mandaryo Wonten dawuh. Bawa Durna Wonten dawuh. Kakang Prabu Karna Kula nuwun inggih wonten timbaling ingkang dawuh. kula menika bingung kang anglangan prasasat pepes bayu kang tapis wastra lungsat ing sampiran sareng pinggir lautan
Malahipun ingkang putra Punduridana liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh ingkang kados mekaten nggih Paman wonten timbalan estunipun Tikang Candra rikalenggan samenika ingkang kula raosaken kula menika bingung awit nyumurupi kawontenan negari Ngastina ingkang ketingal murak marik kadidri ketaman Pelaing Jawata utawi ketaman Pagebluk nyatanipun kula nyumurupi piyambak kathah kawula ingkang esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk kapralaya menika kathah sanget kathah ugi lare-lare alit ingkang nandhang sesakit monggo datan sagedipun jambi datan sagedipun usadani mawi srana menapa kemawon kula bingung prasasat kawula Ngastina iku kaya wis entek kaya kawula Ngastina kaya dilongi mbaka siji dikelongi mbaka setunggal mati mbaka siji pendak-pendak dinten ingkang kula pirengaken namung tangise wong sing kelangan anak bojo pendak-pendak dinten ingkang kula mirengaken namung pasambate wong sing dolara boten sagedipun usadani wira wontenipun kula ngawontenaken pasewakan wonten mriki menika saestu namung badhe ngrembak babakan perkawis menika Paman Haryo duh nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula kumesar penggalih kula sareng Paduka maring dawuh bilih negari ing Ngastina ketaman Pagebluk ketaman Pelaing Jawata wah lole kula nuwun sewu nggih menapa sampun pados rana usadaning praja negari Ngastina kula ki sampun ngrawuhaken Prabu Mindhase Sewu Jugata mbyang para nimpuna kinarya nambak rekaning praja wonten ugi kakar wikar tatarantuk karya srana menapa kemawon sedhepun kula lampahi mboten enten setunggal kemawon ingkang saged dadosaken srana usadaning praja negari Ngastina kula nuwun sewu napa sing ngandika pun manekung puja-puji nyaket mangersaning ilahi nyuwun pintos raya kados pundi carane supayane murih praja Ngastina saged waluya nirmala temajati jati temah mulya sampun lho hasilipun pripun nyatanipun sareng kula semanten minggat ring sanggar pelagatan sanggar pamujan kula pikantuk sasmita nanging awrat anggen kula nedya nglampahi awit sepisan kula menika mboten saged matur bab perkawis menika lho liripun kados pundi mbok kula aturi paring dawuh napa sing syarate napa ben negara Ngastina isa waluya nirmala temajati jati temah mulya menapa kula dipun parengaken matur lha iki kepareng mawon kaya rikala sepanten kula pikantuk wangsit saking para Jawata kula pikantuk sasmita bilih sepisan negari Ngastina tinunggun pusaka negari Mandura Kiai Nenggala lan Kiai Alugoro ingkang angka kalih mboten namung ketang tigang kedheping paningal negari Ngastina dipun tenggani dening Lurah Semar Putranaya mila kula bingung kados pundi anggen kula badhe nglampahi cara niki nadyanto kula niki pun mangerteni syarate napa kula bingung kula mboten wantun badhe matur dhumateng sinten kemawon jalaran Prabu Duryudana menika nadyanto nalendra sugih bondo nanging kula menika sampun dianggep awon kalian para Pandhawa kula sampun dianggep awon kalian Koko Prabu Baladewa kula pun dianggep elek teng mripate Panakawan kula bingung nek ngantos mengke mboten kasembatan anggen kula badhe nyuwun ngampil Kiai Nenggala lan Alugoro lan nyuwun ngampil Kakang Semar Badranaya kula bingung Paman Haryo Bapa Darmanawati Kakang Prabu Karna sikra-sikra yen permana gansa sikra ngraket nawang sesangka
Nalendra mbek marwa sing sanggatri gumulung katri gumulung mangrompak ing wadya Urdhakara reh kakiri kiri Ronanggana magawa gelar Irawang nuwun sewu nemung perkara Kiai Tenggala kalih Kiai Alugara niku gampang kula sagah nek kon sowan teng negara Mandura kula sagah nek kon nyuwun ngampil matur ngesane anak Prabu Baladewa kula sagah menapa menika leres estu nggih lahir batos sedaya menika ingkang kula lampahi tartentu kagem sarana waluya lan sarana gesangipun para kawula negari Ngastina sernyatanipun paduka paring dawuh bila sampun wonten Tigang Candrari kalenggan sapunika negari Ngastina ketaman pagebluk kathah kawula ingkang esuk lara sore mati sore lara esuk kapralaya menika kathah sanget lan menika ugi ngempet dumateng moralipun para kawula kados pundi liripun kathah sanggenipun kawula ingkang nilaraken papan manembah lan ingkang dicaketi namung papan-papan maksiat niku kula bingung kedah kados pundi anggen kula badhe ngregalangi pagebluk menika. Gampang, seranganipun gampang. Kula tak sowan teng negari Mandura lajeng samangke paduka nuding sinten ingkang kedah sowan wonten Karang Kadempel nyuwun ngampil Kakang Semar Badrana supados sowan wonten negari Ngastina. Yayi Prabu, wonten dawuh Kakang Prabu Karna. Mbok bilih paduka kersa anuding ingkang ngraka ing ngawangga supados sowan dhateng Karang Kadempel. Wigatosipun mboten sanes gawe amung amboyongi dhumateng sowanipun praptanipun Kakang Semar Badranaya. Murwa tartentu badhe kelampahan. Nggih, sampun to. Mboten sanggadahi raos kuwatos sajroning manah. Menawi ingkang raka ingkang matur dhumateng Kakang Semar Badranaya tartentu Kakang Semar kersa matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sanget wonten paduka sampun mangertosi dhumateng legatanipun manahipun ingkang abdi ingkang rayi Kakang putra pun Duryudana. Mboten dados menapa. Mboten dados menapa. Jalaranipun kewajiban kula. Kula ingkang minangka Nalendra utawi kula ingkang minangka Nayaka Praja negari Ngastina menika sampun sak ngurwat, sampun sak wajibipun. Bilih kula kedah ngayomi, bilih kedah nggadahi lelabuhan tumrap paduka minangka Nalendra ing Ngastina pura anak Prabu Duryudana. Iya pupurban. Lajeng kula diparingi tugas napa? Paman Arya wonten dawuh. Gandeng negari Ngastina menika embanipun nembe boten wonten. Lho lha teng pundi? Nembe sakit ugi ketaman pagebluk. Ngaten. Nggih. Kula jengati samangki kula aturi tintak dhateng kedaton wingking. Lho wigatine olah dedaharan. Lho. Kula kan masak nggih. Ning nek asin ampun nyalahke. Mboten napa-napa. Nggih, kula mengke tak dados chef. Chef denggule atas. Ngopo Kang? Apa sampean sing arep masak? Wegah. Ku ndak ngur tak pangani dhewe nek aku sing masak dhewe. Nggih mboten napa-napa. Sampun nggih, sampun. Kula nyuwun pamit dinten sakmenika kula nedya bidhal dhateng negari Mandura. Nggih, kula ugi nyuwun pamit dinten sakmenika kula badhe bidhal dhateng Karang Kadempel Yayi Prabu. Ndherekaken Sekar Paduka pupur bantur miwah Kakang Prabu Karna Basusina ing Kawangga. Risa
Paman Arya wonten dawuh. kersa menapa mboten Napa nggih? olah dedaharan Nggih. Lampun enten bahane dereng. sampun wonten Oh nggih. Kanton nyemplungke nggih. nggih Lah badhe ngersakaken lauk pauk menapa? Sate ayam. Menapa sate Kak niki kula tesih diturahan daging kurban wingi. sampun ingkang adat saben dipun lampahi ingkang dipun dhahar wonten Karing Astina Oh nggih. Kakang Prabu Wonten dawuh. dereng bidal Dereng kula nedya nderek Kembul Bujana. lajeng Bapa Durna menika kula kados pundi Pun kajenge wong nika kula jarak. Kula ngomong budale bareng ning sing kula ken budal riyen mrika, kula keri mriki riyen. Prami supados kula saged nderek Kembul Bujana, Bapa Mbandurna mboten nderek Kembul Bujana. Wis lekas licik iki. Lah nggih panjenengan ingkang mulang lha nggih kaya mboten napa-napa. Kartomarmo Dimas Kartomarmo Dimas Kartomarmo Yayi Kartomarmo Lah ya ngantukan ngono. Wis pun kula mawon. Paman Arya Wonten dawuh. kula aturi supados ngepyaken barisaring Murasata Kurawa Nggih. Kembul bujanane bibar niki oh nggih. Ngelih tenane. Iki pasewakan beda karo adat sabene dadi ya. pun jenengan kek bidalke sanggaring para seba Oh nggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna Wonten dawuh. awi kula dherekaken manjing kedaton Kembul Bujana Ih ngestaken dawuh Yayi. Dimas Kartomarmo Dimas Kartomarmo Pun mboten sah digugah niku kesel. Wau dalu mboten leren. oh nggih Ping 7 jane ping. le napa Mun kirangan wong teka-teka muni ngaten kok. Pun kanjenge mboten sah. Mboten sah diurusi. Nika ming nglentruk dengkule ta munan. nggih paman Nggih, pun. paman Wonten dawuh. bidal ingkang sami seba ingsun kundur kedaton Nggih, ngestaken dawuh. Kedurma gati wis gludak-gluduk kae. Mindah mik. sampun kajengipun Nggih. Nyuwun pamit madal wasilan nggih. ngatos-atos sampun kados lare alit Paman Arya Nggih, pun jam 11. purna katine parakilan arsa sang ratu kundur kedaton suluk saking damar kecon kinabit gambaran gading kadharaken sang jeneng penemban jadi mangku ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pacaring keprabon kawis dahar saking mandura tindak nyesang Sri Narana telamun katon saking mandra gumebyar candri kadya sang Hyang Surya